Saking ngono nek tak ajak dhuwit iki anget, Pak. Walah yo. Nggih, ho. Ya, ya. Penyanyi Krigolan. Oh, nggih lagunipun mengaten Pak Sartono nggih. Agak terkunjuk sekolah nggih, pun sekecengipun belenggen. Alomantar ARF Alden Christine Marcelo ninggal katresnan. Iya, wey. Iya, wey. Kita masuk dulu deh. Iya, iya. Iya, iya. Kula nuwun Ibu sedaya, Bapak Ibu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ora krasa angatku kudu sambat karo sapa. Christine, yo, Christine, waduh. Ya, ya, fan berarti pirang-pirang ya Mas ya. Bola-bola sinep. Ngersake lagu napa Mas? Nemen mawon ya. Oke, mawon ya ampun. MC iki kene tuwa kok. Iki aku nemen mawon. Mengke mawon ya. Oh, berarti wis diganti. Ya, ya rada maju iki. Aja lali iya. Kemonon limas Let's go.
Kristin. Pak Lurah ngersake lagu nopo ya Pak Kristin? Nggih Pak Lurah. Lura. Biasanipun seragenan. Oh seragenan. Sak menika nopo mangke Pak? Dipanggil. Itu tak bawakan dulu mic-nya. Aku yang suara Pak Lurah. Ini tidak tekan ha ya. Aku daftarno sisan lho ya. Heeh. Wong jiro lupat mon 7 ya, kabeh 7. Jiro lupat mon 6. Nah karo Pak Sartono 8. Mboten to. Nggih mboten napa-napa Pak mengke dikirim cah. Anjir. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. 1 2 3 4 5. Wah, alhamdulillah. Wah. Kayak kok le ora ki tukang sone. Iki kok ya. Anjir, matur sembah nuwun Pak Lurah nggih. Heeh. Tuku uyah ditaleni kawat. Iya, Mas. Pak Lurah pinaringan sehat, Dek. Amin. Tuku uyat metu pinggir kali. Piye, Mas? Pak Lurah pinaringan rejeki. Alhamdulillah, Pak Lurah. Matur suwun ya, Pak Lurah. Sampeyan ya grene iki dia kok lemes to, Mas. Lah ora lemes. Tiba-tiba kok ndongake kok. Piro kuwi mongko ditum bareng. Oke banget ya, Mas. Piro lho. Lagune niki mengke dari Pak Lurah. Request dari pemuda. Pemuda. Oke, ya. Nemen. Nemen ya. Lah yo kowe domongi ngeyel kandhani nemen kok le. Mau lah nemen. Iki nemen kok, Mas. Yo ditutup. Heeh, yo ditutup, Dek. Seberapa, Adik? Loh, nakal toh. Pak Guru, halo. Nakal toh, gak boleh. Aja lali. Yo. Weh. Weh. Woso. Weh. Matunuwun anakku wedok Kristin, aku mau ngomong piye, engko wis enek le nyawer mergo lambemu pancen pinter.